Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa 'amalan wa ikhlasan wa qabulan. Amin amin ya rabbal alamin. Wa ba'du fa bis sanadil muttasil ila al-imam at-Tirmidzi radhiyallahu anhu qala Babun ma jaa fi wafati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hadis-hadis niki nggih terkumpul dalam setunggal bab yang judulnya tentang wafate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus niki nggih saged dados pelajaran bagi kita mangke pilih bahkan Nabi pun niku nggih wafat. Bahkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun nggih niku wafat. Ya, jadi awak dhewe iki kudu persiapan kabeh, ngenteni wafat niku nggih kanggo ning akhirat. Nah, setelah wafat niki wonten akhirat ya, sing kehidupan yang kekal ya ada di akhirat. Ya. Wabihi qala haddatsana Abu Ammar Al-Husain bin Hurais wa Qutaibah ibn Sa'id wa ghairu wahidin qalu haddatsana Sufyan bin Uyainah an Az-Zuhri an Anas bin Malik qala akhiru nazratin nazartu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kashfas sitarah yauma atau yaumal isnin fa nazartu ila wajhihi ka'annahu waraqatu mushafin wan nasu khalfa Abi Bakrin fakada an-nasu ay yattaribu fa asyara ila an-nasi an yasbutu wa Abu Bakrin ya ummuhum wa al-qasijfa wa tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min akhiri dzalikal yaum. Niki wonten sahabat Anas bin Malik niki ngendikan bahwa akhiru nazratin nazartuha ila Rasulillah, saya melihat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terakhir maksudnya melihat terakhir niki ketika Kanjeng Nabi tesih sugeng nggih niku kapan, yaitu hari Senin. Terus ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memerintahkan Sayyidina Anas nggih atau memerintahkan ya salah satu sahabat kan buka ke sitarah utawa penutup ya, korden kaya niku ya teng daleme Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah niku pandangan terakhir Sayyidina Anas teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa nazartu ila wajhihi ka'annahu waraqatu mushaf. Kemudian Sayyidina Anas ningali Kanjeng Nabi ketika dibuka korden niku wau, ningali Kanjeng Nabi seakan-akan kaya ini resike niku nggih tek resike tek baguse tek indahe niku kaya waraqah mushaf atau kertas mushaf. Iku ya tasbih resike ngoten niku lah nggih. Kemudian pada saat niku nggih para sahabat niku nembe di belakangnya nggih sahabat Abu Bakar, ya sahabat Abu Bakar. Saat itu pada sholat subuh, ya pada sholat subuh. Terus ngimami Sayyidina Abu Bakar. Terus para sahabat niku ada di belakangnya sahabat Abu Bakar. Lah meh-meh wae manusa niku udah geger. Lajeng ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih paring isyarah neng manusa neng para sahabat tetep neng kono sing imami Abu Bakar ya wis ora apa-apa sing imami Abu Bakar. Lajeng buka napa sater utawa sitara atau pemau kordene niku nggih atau nutup buka ngoten nggih ya. Terus iki Sayyidina Anas ngendikan lah pada saat niku iku ana dina Senin nggih ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min akhir dzalikal yaum. Berarti akhir dina iku yaiku dina Senin Kanjeng Nabi sedo. Wa bihi qala haddatsana Humaid bin Mas'ad al-Basri qala haddatsana Sulaim bin Akhdar an Ibnu Aun an Ibrahim an al-Aswad an Aisyah qalat kuntu musnidatan Nabi atau musnidatan an-Nabiy sallallahu alaihi wasallam ila sadri aw qalat ila hijri fada'a bi tastin liyabula fihi summa bala famat. Niki Sayyidah Aisyah ingkang ngendikan
Nggih, Sayyidah Aisyah ingkang ngendikan. Nah niku Sayyidah Aisyah niku garwane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang di akhir-akhir hayate Kanjeng Nabi niku Kanjeng Nabi seneng teng daleme Sayyidah Aisyah ya. Bahkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nyuwun izin ning garwa-garwa sanes ya jane kan ngoten, jane kan muter. Nggih, iki dina iki jatahe garwa sing setunggal, iki engko garwa sing nomor loro, garwa nomor telu. Janjane kan ngoten, muter setiap hari ini. Tapi di akhir-akhir hayate Kanjeng Nabi pengen kalih Sayyidah Aisyah. Terus nyuwun izin teng garwa-garwa sanese. Ya iki jatahmu tapi aku njaluk izin aku ning ngene Sayyidah ning ngene Aisyah ya. Nggih. Garwane Kanjeng Nabi do nggih ra apa-apa, mboten napa-napa. Nah niku pas Kanjeng Nabi sedo, nggih, Kanjeng Nabi sedo niku Kanjeng Nabi dalam dekapan Sayyidah Aisyah. Nggih, dalam dekapanipun Sayyidah Aisyah. Ini kuntu musnidatan an-Nabi sallallahu alaihi wasallam ila sadri. Aku ya nyandarke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teng dodoku. Saya ya apa mau ya di dekapane niku lah. Terus Kanjeng Nabi pada saat niku sadurunge sedo ya njaluk wadah kagem napa napa pipis teng mriku nggih. Terus pipis kemudian setelah niku Kanjeng Nabi sedo. Nggih. Wa bihi qala haddatsana Qutaibah qala haddatsana Laisu an ibni al-Hadi an Musa ibni Sarjisin Anil Qasim ibni Muhammadin an Aisyah annaha qalat ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa bil mauti wa indahu qadahun fihi ma wa huwa yudkhilu yadahu fil qadah thumma yamsahu wajhahu bil ma thumma yaqul Allahumma a'inni ala munkaratil maut au qala sakaratil maut. Nah, dulu iki sing ngliwatke juga Sayyidah Aisyah nggih. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meh pejah nggih, meh sedo niku di dekate Kanjeng Nabi niku wonten wadah sing ana banyune nggih. Lajeng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nglebetaken astane teng wadah niku nggih. Kemudian napa nglebetaken astane teng wadah sing ana toyone niku wau nggih. Nah, dengan toyo niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus ngusap wajahipun Kanjeng Nabi. Lah lajeng Kanjeng Nabi donga Allahumma a'inni ala munkaratil maut ya Allah. Mugi-mugi panjenengan maringi pitulung kula nggih ngadepi napa jeneng perkara-perkara sing ora terbiasa dari kematian kok. Iku munkaratul maut ngoten syadaidahu. Jadi perkara sing napa jenenge sing abot nggih perkara abot sing gak terbiasa oleh tabiate manusa karena anak ape mati niku utawa nek ning siji riwayah sakaratul maut niku nggih istighraqatuhu artine istighraqatuhu iku niku istighraq niku tenggelam dalam kematian artine ya sakaratul maut niku lah nggih nek wong sing ajeng pejah niku lho. Ya niku. Lah niki teng mriki disunahno Imam Bajuri ngendikan disunahno wong sing meh pejah niku nggih. Ya mbah dhewe utawa wong liya sing nglampahi niku disunahno mau mundhut toya nggih toya iki terus bariku diusapno teng niku. Nggih. Diusapno. Lah sadurunge Kanjeng Nabi sedo, Kanjeng Nabi sering pingsan. Nggih pingsan terus baru bangun niku beberapa kali niku sadurunge Kanjeng Nabi sedo. Nah niku ngoten. Jadi disunahno napa mau disunahno mundhut toya terus bariku ngusapno teng wajahe sing ajeng meninggal niki niku selagine wong sing ajeng meninggal niki ora gedeng apik iku mau artine ora nolak lah utawa apa iku lah ya. Ya begitu pula disunahno napa at-tajri niku napa maringi toya gedhe-gedhe. Nggih, maringi toya gedhe-gedhe niku. Nah iku tapi iku selagine mboten ya wong ki mboten gedeng, mboten ketinggal gedeng ambikan perkara niku wau. Ya nek kok tinggal gedeng ya gak usah ya. Wa bihi qala haddatsana al-Hasan bin Sabbah. Lah niki diriwayatno teng mriki nggih wonten teng syarahe bahwa ya malaikat Jibril
niku ketika Kanjeng Nabi mpun ajeng seda niku 3 hari berturut-turut malaikat Jibril niku nawani Kanjeng Nabi. Artine ngeten napa jenenge malaikat Jibril ya mungkin ya ambek malaikat nggih malaikat Israel mungkin. Dadi sing nyabut nyawa. Lah niku malaikat Jibril nggih niku tanglet teng Kanjeng sadurunge H-3 kewafatan Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah niki kula diutus dening Gusti Allah nggih kan napa mulyakaken panjenengan nggih. Artinya mulyakaken ya pundhut nyawanipun panjenengan ya Rasulullah. Nek jenengan siap nggih sakniki. Ya, Kanjeng Nabi duka boten jawab napa besok ae nggih. Akhirnya hari kedua nggih ngoten balik meneh malaikate terus hari ketiga malaikat Jibril balik. Ya, terus badane kok Kanjeng Nabi ngizini ya wis saiki. Ya saiki. Akhirnya dipundhut nyawanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi sedo. Wa bihi qala haddatsana Al-Hasan bin Sabbah Al-Bazzar. Iku nek Kanjeng Nabi ngono kuwi ya izin sik malaikat. Nek kula sampean ora ana izin-izinan malaikat ya. Mana sewayah-wayah iso wae dicabut nggih. Ya kayak Kanjeng Nabi ngono sih jaluk izin sik ya. Ya wa bihi qala haddatsana Al-Hasan bin Sabbah Al-Bazzar qala haddatsana Mubashshir bin Ismail an Abdurrahman bin Al-Ala'i an abihi an ibn Umar an Aisyah qalat la aghbitu ahadan bihawni mautin ba'da alladhi ra'aitu min shiddati mauti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya terus di Sayyidah Aisyah ini kan ningali proses wafatnya Kanjeng Nabi kan Sayyidah Aisyah ningali soalnya Kanjeng Nabi sedo dalam pangkuane Sayyidah Aisyah terus yang ngerti nek ya napa jenenge susah nggih pas sedo niku nggih susah nggih ya lah sampai beliau ngendikan ya Sayyidah Aisyah ngendikan saya tidak ghibthah niku ya mengharapkan ya untuk kenikmatan seperti kenikmatane wong liya ya tanpa ana keinginan kenikmatan kok wong liya iku mau ilang dari wong liya niku mau. Beda nek koyo hasud nggih. Nek hasud niku ya pengine kenikmatane wong liya ilang. Ya pindah ning awak dhewe. Tapi nek ghibthah boten. Ghibthah niku ya iri pengen untuk kenikmatane wong liya iku mau tanpa kenikmatan iku ilang saka wong liya iku mau. Nggih. Aku jenenge ghibthah. La aghbitu, aku gak ghibthah terhadap seseorang. Ya, aku gak kepengin ya untuk sesuai dengan apa sing dientukno seseorang sing napa sedone kepenak. Ya, sing sedone kepenak ya setelah saya melihat ya betapa susahnya saat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku sedo. Kados ngoten. Ya. Itu sing di karepno Sayyidah Aisyah niki ya muga-muga kepenak besok sedone nggih kepenak sedone ya. Lah tapi teng mriki disebutaken nggih oleh Imam Bajuri nyebutaken bahwa sedo kepenak utawa sedo rada susah nggih rada sedo kepenak utawa sedo rada lara niku gak nunjukaken iki baguse husnul khotimah utawa suul khotimah nggih paham nggih. Dadi aja sampai nggih misal ana tanggane sampean larane kok susah nggih susah apa jenenge sedone ora mati-mati ya terus wah iki suul khotimah iki paling aja nggih ora kaya ngono kuwi nggih ya ora kaya ngoten niku. Nah, Kanjeng Nabi nggih rumiyin sedone susah nggih. Iku mau sampai Kanjeng Nabi donga Allahumma inni ala munkaratil maut utawa ala sakaratil maut. Ya Sayyidah Aisyah nggih ningali nggih Kanjeng Nabi susah niku wau. Terus susahe pas sedo niku mboten nunjukaken nek niku suul khotimah. Begitu pula nggih kok sedo kepenak ya sedo guambung niku yo gak nunjukaken nek iku husnul khotimah. Paham mboten? Nah, niku ngoten. Dadi aja kaya nggih sebagian masyarakat ngono. Nek ana sing sedone rada susah ngono digremengi. Wah, iki apa iki? Ya yusul khotimah iki paling ya. Aja ndak seperti itu.
La aghbitu ahadan bihauni mautin ba'da alladhi ra'aitu min syiddati mauti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lah Kanjeng Nabi wonten teng riwayat sanes Kanjeng Nabi pas menghadapi sedo kados ngoten isih eling umatku piye. Ya Kanjeng Nabi kuwi wonten teng riwayat sanes saemut kula nggih wonten teng riwayat sanes. Ya Allah mugi-mugi Kanjeng Nabi kan ngrasake sakit nggih. Sakit temenan pas sama sedo niku. Kok lara ngene iki mugi-mugi jenengan rada ngringanke nggih ya pas sedo niku kagem umatku niku saya kula wonten teng riwayat hadis sanes ngoten niku niki begitu perhatiane Kanjeng Nabi terhadap umate ya bahkan menjelang sedo pun sing diilingi saya umate. Qala Abu Isa sa'altu Aba Zur'ata faqultu lahu man Abdurrahman ibn al-Ala'i hadza faqala hu Abdurrahman ibn al-Ala'i ibn al-Lajj wa bihi qala haddatsana Abu Quraib wa Muhammad ibn al-Ala'i qala haddatsana Abu Muawiyah an Abdurrahman ibn Abi Bakr wa huwa ibn al-Mulaiki an ibn Abi Mulaikata an Aisyah qalat lamma qubida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikhtalafu fi dafnihi فقال أبو بكر سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا ما نسيته قال ما قبض الله نبيا إلا في الموضع الذي يحب أن يدفن فيه idfinuhu fi mawdi'i firashih. Terus ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedo niku para sahabat do berbeda pendapat. Ya berbeda pendapat. Iki dimakamno ning ndi ya? Dimakamno ning ndi? Iki dimakamno ning ndi? Ya ana sing muni makamno daerah kene, makamno daerah kene. Ya, lajeng Sayyidina Abu Bakar bin Siddiq, Sayyidina Abu Bakar Siddiq niku ngendikan, aku tahu mireng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikan dan ini tidak pernah saya lupakan ngendikane Kanjeng Nabi niki. Yaiku napa Kanjeng Nabi nate ngendikan, Gusti Allah tidak nyabut nyawane seorang nabi kecuali pada tempat sing nggih nabi tersebut seneng dimakamkan teng mriku, dikuburke teng mriku. Akhirnya setelah niku do sepakat, oh iya wis ndak ngono. Ya berarti ya dimakamkan ning kamare Sayyidah Aisyah. Kenapa? Karena Kanjeng Nabi wafate ya teng kamare Sayyidah Aisyah. Ya akhirnya dimakamkan teng mriku nggih. Ya, sesuai dengan ya, tempat di cabute nyawanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah niki wonten riwayat nggih, wonten setunggal riwayat bahwa Sayyidina Isa alaihi salam nggih, lan wonten Nabi Isa sing diangkat ning langit dan besok sadurunge dina kiamat Nabi Isa niku mandhap teng bumi. Mandhap niku mboten beto syariate beliau piyambak mboten, tapi nggih ngajarke syariate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah niku diriwayataken bahwa besok Sayyidina Isa niku dimakamno ning pinggire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ya teng jero makam niku. Saniki teng jero makam niku namung teng jero makam artinya ya berarti ning daleme Sayyidah Aisyah nggih. Ya, saniki teng makam niku wonten tiyang tiga, yaiku sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian Sayyidina Abu Bakar, kemudian Sayyidina Umar, nggih. Ya, terus Kanjeng Nabi, terus badhe niku Sayyidina Abu Bakar, kalau terus setelah niku Sayyidina Umar. Ya. Lah badhe niku terus badhe niku setelah niku mboten wonten sing dimakamna teng mriku. Nggih. Nah, sono sahabat dosa itu ya makame teng baki. Ya, bahkan Sayyidah Aisyah piyambak mboten dimakamno teng mriku. Ya, niku ngoten. Lah niki antara Kanjeng Nabi kalian makame Kanjeng Nabi kalian makame Sayyidina Abu Bakar niku isih wonten ya celah sithik. Nggih, isih wonten celah sithik. Lah niki besok Sayyidina Isa, Nabi Isa dimakamne teng mriku. Nah, terus awar Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, niku sebagian hadis ngendikan ngoten ya, atau sebagian ya asar ngendikan kados ngoten. Nah, artinya berarti nek besok dimakamno ning kono, berarti Sayyidina Isa besok wafate ya pas ning kono. Ya, karena iku mau menjadi tanah sing paling disenengi dimakamno ning kono ya berarti pas dicabut nyawane teng mriku nggih.
Wa bihi qala haddatsana Muhammad bin Bashar wa Abbas al-Anbari wa Sawwar bin Abdullah wa ghairu wahidin qalu haddatsana Yahya ibnu Sa'id an Sufyan ats-Tsauri an Musa ibni Abi Aisyah an Ubaidillah ibni Abdullah an Ibni Abbas wa Aisyah anna Abu Bakr qabbala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ba'da ma mat. Iki saking diriwayataken saking Ibnu Abbas kalih Sayyidah Aisyah bahwa Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ketika Kanjeng Nabi sedo, nggih, Sayyidina Abu Bakar Siddiq setelah Kanjeng Nabi sedo niku Sayyidina Abu Bakar mencium keningnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah niki ngikuti napa sing nate dilampahi dening Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nate rumiyin wonten sahabat ingkang pun sedo yaiku Utsman bin Maz'un. Sahabat ingkang pun sedo Kanjeng Nabi niku mencium keningnya sahabat Utsman bin Maz'un. Lah niki sakniki Sayyidina Abu Bakar sing mencium keningnya Sayyidina Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus Kanjeng Nabi niki dicium dening Sayyidina Abu Bakar karena Sayyidina Abu Bakar nderekke Kanjeng Nabi kados ngoten. Juga tabarukan teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa bihi qala haddatsana Nasr bin Ali al-Jahdami qala haddatsana Mahrahum bin Abdul Aziz al-Attar an Abi Imran al-Jawni an Yazid ibni Banus an Aisyah anna Abu Bakr dakhala 'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da wafatihi fa wada'a famahu baina 'ainayhi wa wada'a yadayhi 'ala sa'idayhi wa qala wa nabiyyah wa safiyyah wa khalilah. Terus niki teng riwayat sanes ya saking Sayyidah Aisyah bahwa Sayyidina Abu Bakar ketika Kanjeng Nabi sedo, Sayyidina Abu Bakar nggih badhe Kanjeng Nabi sedo, Sayyidina Abu Bakar mara nggih masuk teng Kanjeng Nabi, kemudian Sayyidina Abu Bakar nggih mencium Kanjeng Nabi nggih nyelehno tutuke Sayyidina Abu Bakar teng sesuatu sing antarane dua matane Kanjeng Nabi, dua peningale Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ning kening utawa ning isore kening ki lho. Nggih. Nah niku Sayyidina Abu Bakar mencium kados ngoten. Wa wadu ayadaihi ala sa'idaihi. Nah Sayyidina Abu Bakar nyelehaken kedua tangane teng sa'idaihi. Sa'idaihi ku artine kedua lengene Kanjeng Nabi. Tapi sing dimaksud teng mriki wonten teng Mawahib nggih, kitab Al-Mawahib niku ala sudghaihi. Mboten sa'idaihi tapi sudghaihi. Sudghaihi niki pepil napa pelipis niki lho. Nggih, nggih sing pikir mripat niki nggih. Nah iki. Itu astane Sayyidina Abu Bakar niku megang nikine Kanjeng Nabi kalih niki. Terus dicium. Nggih. Niku ngoten. Terus Sayyidina Abu Bakar ambian ngendikan wa nabiyyah wa safiyah wa khalilah. Oh Kanjeng Nabi, oh kekasih Gusti Allah, oh kekasih Gusti Allah. Oh pilihane Gusti Allah. Susah lho Kanjeng Nabi sedo susah. Bahkan mangke wonten setunggal hadis yang menyatakan bahwa ana sebagian sahabat sing mboten percaya nek Nabi mati. Ngono. Abi qala hadatsana Bishr bin Hilal as-Sawwaf al-Basri qala hadatsana Ja'far bin Sulaiman an Sabit an Anas qala lamma kana al-yawm alladhi dakhala fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Madinata adu minha kullu shay'in falamma kana al-yawm alladhi mata fihi adlama minha kullu shay' wa ma nafadna aydiyana min at-turabi wa inna la fi dafnihi hatta ankarna qulubana. Niki Sayyidina Anas sing nyeritakno Sayyidina Anas. Dulu ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pertama kali masuk teng Madinah, yaiku pas hijrah niku. Nggih. Adha minha kullu syai'. Jadi kabeh perkara iki dadi cerah kabeh. Dadi bersinar kabeh. Bareng Kanjeng Nabi sedo di hari yang itu Kanjeng Nabi sedo peteng kabeh rasane. Terus beliau nggih perbandingan pas Kanjeng Nabi masuk teng Madinah pertama lho pian sing asale biasa jadi padang kabeh bareng Kanjeng Nabi sedo nek krasane kaya peteng kabeh. Lajeng beliau ngendikan Sayyidina Anas ngendikan wa ma nafatna aydiyana minat turabi wa inna la fi dafnihi hatta angkarna qulubana.
Ya, kita napa bakdo napa jenenge makamaken Kanjeng Nabi, bakdo ya nguburaken Kanjeng Nabi. Nah, tangan kita ya istilahnya bakdo iku lah bakdo ngoten. Kita rada memercikno tangane. Artine memercikno tangane niku napa? Sangka lemah-lemah iku lho. Ya ngresiki tangane sangka lemah niku. Artine kita lagi makamno Kanjeng Nabi hatta angkarna qulubana. Kita kok ngerasa atine kene iki lho ana perubahan. Nggih. Sing asale rada tenang, iki rada piye, nggih. Sing asale wadem tentrem bareng gak ana Kanjeng Nabi kok piye. Nah, niku berkahe Kanjeng Nabi ada di sekeliling mereka jadi tenang kabeh hatine para sahabat niku. Nah, bareng Kanjeng Nabi sedo ya akhirnya kados ngoten hatta angkarna qulubana. Ya, kita mengingkari keadaane atiku. Maksudnya napa berubah nggih, berubah sing asale enak, sing asale tentrem kabeh kok pripun ngoten bareng gak ana Kanjeng Nabi kok pripun nggih. Ya, sing dimaksud berubah ngoten, mboten kok berubah akhirnya napa sing asale mukmin terus baru dadi musyrik ngoten mboten nggih. Ya, niku. Nah, iki diambil kesimpulan bahwa nggih barokah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku iso nggawe tentrem wong yen ana Kanjeng Nabi ning kono iso nggawe tentrem wong sekelilinge. Ya, bareng Kanjeng Nabi di makomno ya iki lagi do krasa. Ya begitu pula ngoten ketika kita ana ulama nggih, ada ulama panutan kita ya. Iku nek iso ya dioptimalno tek sampean istifadah tek ngaji ning para ulama niku wau. Soale napa? Engko nek beliau sedo iku lagi krasa. Ya Allah. Betapa nyesele dok biyen gak bisa mengoptimalkan ngaji ambekan beliau. Nggih. Dadi krasane iku nek wis kelangan. Krasane nek wis kelangan. Nek isih ana disia-sia utawa ya mboten dimanfaatno dengan temenanan. Iku aja sampe kados ngoten. وبه قال حدثنا محمد بن حاتم قال حدثنا عامر بن صالح عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين. Dari Sayyidah Aisyah ngendikan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedone niku hari Senin nggih. Kanjeng Nabi lahir hari Senin terus wafat iki hari Senin. Jadi ya hari yang sama di tanggal yang sama niku sebagian riwayat yang katakan ngoten. Terus Kanjeng Nabi lahir tanggal piro? 12 Rabiul Awal. Lah Kanjeng Nabi sedo nggih 12 Rabiul Awal. Niku sebagian riwayat ngendikan kados ngoten. Ya padha-padha hari Senin. وبه قال حدثنا محمد بن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن جعفر بن محمد عن أبيه قال قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين فمكث ذلك اليوم وليلة الثلاثاء ودفن من الليل. Terus ngeten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku sedone hari Senin ya, hari Senin atau fi akhir ayami dzalikal yaum. Artinya hari Senin mungkin ya sore atau siang nggih. Hari Senin, pokoknya hari Senin. Kemudian nggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dimandikan, dikafani, disolati niku hari Selasa. Nggih, hari Selasa. Nggih, terus hari Selasa sampai dalu sampai malam Rebu. Nggih, malam Rebu. Malam Rebu Kanjeng Nabi nembe di makomno. Nggih, terus mboten langsung di makomno mboten. Tapi Kanjeng Nabi hari Senin, nggih, Senin niku wafat. Kemudian dimandikan, dikafani, disolati niku hari napa wau? Hari Selasa. Kemudian malam Rebune ning pertengahan malam ya. Kemudian di mboten iku ya. Akhiril lail di akhir bengi. Artinya rodok pajar ngoten niku mungkin. Nggih. Punapa malam sing penting malam Rebu nggih. Malam Rebu niku Kanjeng Nabi di makomno. Nah. Lah niki tapi nggih niku Kanjeng Nabi
Ya nek kaya awak-awak dhewe ngoten niku nek iso ya secepete. Nggih memang sunnahe kapan ana wong meninggal niku ya ndang ceket-ceket di Pulau Soro. Nggih, ndang ceket-ceket di Pulau Soro. Kok wis misal ora ana ngenteni anake utawa ngenteni apa sing sangka adoh ya. Ya sing langsung ceket-ceket wae. Misal kok dina iki ya langsung kok sore dimakamno ngoten. Ya ora usah kesuwen. Ya gak usah nunggu lama-lama. Sunahe memang kados ngoten. Supaya napa? Ya supaya ndang entuk balesane. Ya nek apik ngamal apik ya ndang dibales sampai Gusti Allah ya ning kuburane niku nggih. Lah Kanjeng Nabi kenapa kok diakhirno kados ngoten? Ya padahal Kanjeng Nabi wafate napa mau hari Senin. Kok mboten langsung malam Selasa? Utawa dina Selasane misalkan. Misal ngakhirno sampai tapi kok malah sampai hari malam Rabu. Kenging napa? Ya disebutke para ulama, kenapa? Karena para sahabat niku pada saat niku durung sepakat. Nggih, iki engko dimakamno ning ndi? Pertama niku durung sepakat. Kemudian napa jenenge kapan dimakamnone ya? Dimakamnone ning ndi? Terus badhe niku ya mereka iki para sahabat iya padha isih do kaget. Isih do kaget. Ya karena engko nek teng riwayat sanes nggih ning wong Arab niki kan ya pada saat itu kan ora ana nabi sadurunge nggih. Ora ana nabi sadurunge. Jadi orang ngerti keadaane. Jadi bahkan sebagian sahabat ngendikan Kanjeng Nabi gak sedo iki. Karena ora ana contoh nabi sadurunge. Artinya nek ana contoh nabi sadurunge kok wis wafat ngoten niku nggih. Ya maka gampang berarti iki wafat iki. Sehingga karena gak ana contoh ngirane Kanjeng Nabi gak wafat iki. Nggih, Kanjeng Nabi gak wafat iki. Lah, padahal Kanjeng Nabi wafat. Nggih. Jadi saking apa mau kagete para sahabat Kanjeng Nabi sedo, ya padha do bingung ya. Iku sampai ngoten. Ya, jadi ora iso langsung makamno seketika niku mboten saged. Nah, ngenteni sampai malam Rabu ya. Terus setelah niku juga nggih para sahabat niki sibuk dengan napa? Sibuk dengan nggih nentokno sapa pemimpin berikutnya. Nggih. Nentokno napa sapa pemimpin berikutnya. Kenapa? Karena ini penting sekali. Nggih, di masa transisi kaya ngoten niku. Iki kok misal nggih, misal ora ana sapa sing medeng ora ditentokno sik sapa sing genti, nggih. Niki ya bahaya. Bahaya. Misal kok sewayah-wayah musuh nyerang, ya niki kok bingung wong-wong iki sapa sing tak gawe panutan, iki sapa sing dadi pemimpine iki. Masyarakatnya kok dadi bingung. Nah, akhirnya napa? Akhirnya ya para sahabat niku sepakat nggih wis iki kok diakhirno. Nek makamno Kanjeng Nabi diakhirno, sing paling penting niki iku nentokno sapa pemimpine sik. Supaya napa? Supaya sewayah-wayah kok misal ana serangan musuh ta napa nggih niki orang itu sudah sepakat iki pemimpin iki jadi satu komando. Nah kan pemene kok misal urung di ikono napa jenenge engko korak karek wong bingung iki sapa sing tak dadekno imam iki sing tak dadekno pemimpin sapa iki aku nganut omongane sapa iki. Nah mulakno akhire para sahabat niku sepakat nggih. Lah engko sepakati sapa Sayyidina Abu Bakar. Nanti ada kisah. Wa bihi dimo qala Sufyan wa qala ghairuhu sumi'a sautal masahi min akhiril lail. Ya, terus al masahi gampangane kok nang kene yo pacul nggih. Ya, napa? Pacul sing di tok-tok iku lho. Ya. Nah, napa gali kubur ambekan napa nutup kubure niku lho, nutup kubure. Ya. Nah, iku dirungokno ngoten sumi'a sautal masahi min akhiril lail. Dadi swara pacul mau nggih niku dirungokno min akhiril lail pada akhir malam. Iku malam apa mau? Malam Rabu nggih. Wabihi qala haddatsana Qutaibah bin Sa'id qala haddatsana Abdul Aziz bin Muhammadin an Syariq bin Abdullah bin Abi Namir an Salamata an Abi Salamata bin Abdurrahman bin Auf qala tufiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaumal isnaini wa dufina yaumas sulasa. Nah teng mriki disebutaken saking Abu Salamah bin Abdurrahman bin Auf menghentikan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat pada hari Senin
dan dimakamkan hari Selasa. Sing dimaksud dimakamkan ning kene iki maksude wis mulai mula sora, ngoten nggih. Mulai mula sora, mulai tajhizul mayyit nggih. Yaiku napa mandikan niku nggih dina Selasa, terus mengkafani nggih dina Selasa, terus nyolati nggih dina Selasa. Tapi entek makamane niku malam Rabu. Mboten dina Selasa tapi malam Rabu. Qala Abu Isa hada haditsun gharib. Wa bihi qala hadatsana Nasr bin Ali al-Jahdami qala hadatsana Abdullah bin Dawud qala hadatsana Salamah bin Nubayt qala ukhbirna an-Nu'aim bin Abi Hind an-Nubayt bin Syarit an Salim bin Ubaid wa kanat lahu suhbatun qala ughmiya ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi maradihi fa afaqa faqala hadratis shalah faqalu na'am faqala muru Bilalan falyu'adhdhin wa muru Abu Bakrin an yusalliya lin-nas aw qala bin-nas qala summa ughmiya alaihi fa afaqa faqala hadratis shalatu faqalu na'am faqala muru Bilalan falyu'adhdhin wa muru Abu Bakrin falyusalli bin-nasi faqalat Aisyah inna abi rajulun asif idza qama dzakal maqama baka fala yastati'u falau amarta ghairahu qala summa ughmiya alaihi fa afaqa faqala muru Bilalan falyu'adhdhin wa muru Abu Bakrin falyusalli bin nas fa inna kunna sawahibu aw sawahibatu Yusuf qala fa umira Bilalun fa adzana wa umira Abu Bakrin fa shalla bin nas summa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajada khiffatan faqala unzuru li man attaqi'u alaihi faja'at Bariratu wa rajulun akharu fattaqa alaihima falamma ra'ahu Abu Bakrin dhahaba liyanqusa atau liyanqisa fa'auma ilaihi aw yasbuta makanahu hatta qada Abu Bakrin salatahu summa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qubida faqala Umar wallahi la asma'u ahadan yadhkuru anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qubida illa darabtuhu bi sayfi hadha qala wa kana an-nasu ummiyina lam yakun fihim nabiyyun qablahu fa amsaka an-nasu faqalu ya Salimu intaliq ila sahibi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fat'uhu fa ataitu Abu Bakr wa huwa fil masjid fa ataituhu abji dahishan falamma ra'ani qala li aqbida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qultu inna Umar yaqul la asma'u ahadan yadhkuru anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qubida illa darabtuhu bi sayfi hadha faqala li intaliq fantalaqtu ma'ahu faja'a wan nasu qad dakhalu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala ya ayyuhan nas afriju li fa afraju lahu faja'a hatta akabba alaihi wa massahu faqala innaka mayyitun wa innahum mayyitun thumma qalu ya sahib Rasulillah sallallahu alaihi wasallam aqbida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala na'am fa'alimu an qad sadaqa qalu ya sahib Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ayusalla ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala na'am qalu wa kaifa qala yadkhulu qaumun fayukabbiruna wa yusalluna wa yad'una thumma yakhrujuna thumma yadkhulu qauman fayukabbiruna wa yusalluna wa yad'una thumma yakhrujuna hatta yadkhulan nas qalu ya sahib Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ayudfanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala na'am qalu aina qala fil makan alladhi qabadallahu fihi ruhah fa inna Allah lam yaqbid ruhahu illa fi makanin tayyib fa'alimu an qad sadaqa summa amarahum an yughassilahu banu abihi wajtama al muhajiruna yatashawaruna faqalu intaliq bina ila ikhwanina min al ansari nudkhiluhum ma'ana fi hadzal amri faqalat al ansar minna amirun wa minkum amirun faqala Umar bin al Khattab man lahu mithlu hadhihi thalathati thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahbihi la tahzan inna Allaha ma'ana man huma qala summa basata yadahu baya'ahu wa baya'ahu an-nasu bay'atan hasanatan jamilah. Nah niki hadis iki rada panjang nggih. Niki nyeritakno kisah Kanjeng Nabi sedone kepripun. Nggih.
kronologi sadèrènge Kanjeng Nabi sedo niku kados pripun. Terus sing riwarno niki jenenge Salim bin Ubaid. Ya, Salim bin Ubaid niki termasuk sahabate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, beliau cerios ketika Kanjeng Nabi sedo, sadurunge Kanjeng Nabi sedo nggih. Ya, sadurunge Kanjeng Nabi sedo, pas nembe sakit kagem sedo niku Kanjeng Nabi sempat semaput utawa pingsan beberapa kali. Ya, Kanjeng Nabi pingsan, baton niku Kanjeng Nabi sadar sing pertama kali takokno napa? Hadaratis shalah. Apa waktu salat wis teko? Apa waktu salat wis teko? Ya, sing kejadiane niku waktu salat sing takokno salat niki salat al-isya al-akhirah. Yaiku berarti malam Senin, nggih, malam Senin. Isya salat isya bengi ya bengi. Apa waktu salat isya wis teko? Nggih. Terus para sahabat ngendikan nggih, lajeng Kanjeng Nabi ngendikan muru Bilalan fal yu'adzin wa muru Abu Bakrin an yusalli linnas. Ya, Bilal kon adzan kono. Bilal kon adzan, terus engko sing imami Abu Bakar. Terus badhe niku Kanjeng Nabi badhe dawuh kados ngoten semaput malih Kanjeng Nabi. Pingsan malih. Lah niki mau dereng nggih para sahabat niki ya dereng nglampahi niku wau. Ya tesih nenggo Kanjeng Nabi. Akhirnya artinya para sahabat do siap, nggih siap salat tapi mboten wantun. Kan biasanya sing imami Kanjeng Nabi nggih. Terus mboten wantun mulai. Nah, mboten wantun memulai sih. Meskipun Kanjeng Nabi ngendikan kados ngoten niku ya tapi mboten wantun niku. Nah, Kanjeng Nabi semawut, para sahabat isih do ngenteni. Nggih. Kanjeng Nabi pingsan malih, Kanjeng Nabi sadar. Sing takokno meneh napa? Apa wis masuk waktu salat? Nggih, sampun Kanjeng Nabi. Ya Bilal lho kon adzan terus batu Abu Bakar kon ngimami. Lajeng Sayyidah Aisyah niku kan di bangkuane nggih teng kamare Sayyidah Aisyah nggih. Nah, lajeng Sayyidah Aisyah niki sinten? Sintene Sayyidina Abu Bakar. Hah? Karwan sintene Sayyidina Abu Bakar, Sayyidah Aisyah. Putrine Sayyidina Abu Bakar. Lah niki Sayyidah Aisyah niku nggih. Sayyidah Aisyah niku mboten kepengin sing ngimami niku Sayyidina Abu Bakar. Soalnya napa? Iki biasane sing ngimami Kanjeng Nabi, kok sing ngimami iki Abu Bakar. Engko kuwatir nek wong-wong niki do ngelek-ngelek Abu Bakar. Engko ana delalah ana apes sapa wah iki gara-gara sing ngimami Abu Bakar ngono. Jadi Sayyidah Aisyah niku gak kepengin kaya ngoten. Tapi matur teng Kanjeng Nabi mboten ngados ngoten mboten. Tapi matur teng Kanjeng Nabi ya sementing Kanjeng Nabi mboten merintah Sayyidina Abu Bakar, mboten merintah bapake. Ya, Sayyidah Aisyah ngendikan, "Inna abi rajulun asif." Wahai Rasulullah, bapak kula niku nggih tiyang sing biasane sedehan, nggih. Kadang yo nangis, nggih. Kathah sedehe. Ya, nek tiange ngimami nggih nggantosi panjenengan, kuwatir nangis engko Sayyidina Abu Bakar. Terus mboten saged ya ngimami. Ya, terus Sayyidah Aisyah ngendikan nggih teng Kanjeng Nabi, "Mbok yo ya Rasulullah jenengan merintah tiyang sanes mawon." Nah, mbok yo perintah tiyang sanes mawon. Kemudian Kanjeng Nabi niki Kanjeng Nabi semaput malih. Nggih, pingsan malih. Kemudian sadar malih. Terus perintah malih. Bilal kon adzan, Abu Bakar kon ngimami. Terus niki Kanjeng Nabi ngomentari Sayyidah Aisyah, "Fa inna kunna sahibu au sawahibatu Yusuf." Awakmu iki lho kaya wong wedok sing ning critane Nabi Yusuf, yaiku sapa Zulaikha niku nggih sing dimaksud teng mriki teng syarahe disebutaken bahwa Zulaikha niku rumiyin nate ngundang ibu-ibu tangga-tangga, ya wong wedok-wedok niku nggih. Ya kon masak-masak. Iki batinane pengen napa pengen mulyakno tangga-tangga koyo ngoten niku. Zahire ngetokno pengen mulyakno, tapi janjane asline pengen nampilno mamerno kegandengane Yusuf ning wong wedok-wedok niku. Ya, sehingga mereka niki iso do memaklumi apa yang dilakukan oleh Zulaikha ning Nabi Yusuf. Nah, akhirnya nggih singkat cerita sing critane niku wau teng Nabi Yusuf akhirnya keluar ketika para wong wedok-wedok sing diundang Zulaikha niku wau
nggih do nembe motong-motong rajang-rajang Nabi Yusuf keluar. Terus wong wedok-wedok niki do ngerti gantenge Nabi Yusuf luar biasa sehingga ngetok-ngetok sing asale ngetok ya ngetok napa kaya bawang utawa lombok dadi ngetok drijine do ora krasa gara-gara apa ngerti gantenge Nabi Yusuf ya niku saya kados ngoten lah niku Zalikha niku ngetokno apa sing di alasan sing diketokno ning jaba iku adalah pengen mulyakno wedok-wedok niku dengan ngei makan niku. Ayo bareng-bareng do masak bareng-bareng. Akan tapi sing dimaksud adalah napa? Pengen memperlihatkan gantenge Nabi Yusuf. Begitu pula teng mriki sing dimaksud Sayyidah Aisyah niku alasan sing diketokno niku oh bapak aku niki sedehan. Engko nek ganteni jenengan nangis engko mboten saged ngimami jenengan nek saged nggih merintahke tiyang sanes mawon. Ya, sing diketokno kados ngoten. Tapi janjane Sayyidah Aisyah niki kuwatir. Engko nek digenteni bapakku sing asale sing imami niki nabi kok delalah mboten nabi. Kok misal ana napa-napa, engko wong-wong iki mesti do nyalahno bapakku iki. Ya do napa jenenge nganggap sial gara-gara bapakku iki sing imami. Ya. Iku alasane kados ngoten nggih, alasane teng jabane ngetokno nek bapak kula niki sedehan, tapi janjane alasane iku gak pengen bapake dibuli atau dicaci maki ambek wong-wong. Ngoten niku lah ya. Terus badhe niku tetep Kanjeng Nabi ngendikan, wis pokoke Abu Bakar. Nah, Abu Bakar sing imami. Lah akhirnya ya Sayyidina Bilal diperintah untuk azan, akhirnya Sayyidina Bilal azan. Sayyidina Abu Bakar disanjangi Kanjeng Nabi ngersakaken jenengan kan ngimami. Akhirnya Sayyidina Abu Bakar ngimami. Nah, ketika di tengah Sayyidina Abu Bakar ngimami niku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ngerasa ringan. Nah, sing asale sakit parah kados ngoten mau ngerasa ringan. Aku pengen melok salat. Tolong kon wong ya aku ben dibopong atau ora dibopong digawa ngeten mboten tapi ya napa ya kaya wong nuntun terus bariku astane ning kene nggih paham nggih ya sing digawe sandaran ambek mlampah niku ya tolong golekno wong sing iku akhire ana Barirah ambek tiyang sanes nggih ya tiyang sanes iki disebut Nubah nggih disebut Nubah. Nek teng riwayat sanes wonten nggih tiyang sanes tiyang kalih niku Abbas kalihan Ali. Nggih Sayyidina Abbas kalih Sayyidina Ali. Niki Sayyidina Abbas niki pamane nggih. Nah Sayyidina Ali kok pamane iki teko nggih. Apa Abbas sanes nggih. Iya Abbas. Nggih. Terus Sayyidina Ali, nggih Sayyidina Ali. Terus ya wonten riwayat sanes Abbas kalihan putrane Al-Fadl. Jadi wonten beberapa riwayat. Lagi kemungkinan nglampahi kados ngeten niki beberapa kali. Terus kejadian mboten sepisan mawon tapi beberapa kali. Kemudian akhirnya Kanjeng Nabi niki melampah kalih wau nggih nyandar teng tiyang kalih niku wau. Terus badhe niku pas teng jero salat niku Sayyidina Abu Bakar ningali nek Kanjeng Nabi niki mpun sadar ajeng nderek salat. Terus Sayyidina Abu Bakar nggih Sayyidina Abu Bakar rada mundur. Supaya napa? Supaya sing imami Kanjeng Nabi. Sayyidina Abu Bakar rada mundur supaya sing imami Kanjeng Nabi. Tapi Kanjeng Nabi maring isyarah wis tetep ning kono ya, tetep ning kono. Ya, paring isyarah tetep ning kono. Ya. Akhirnya Sayyidina Abu Bakar mboten sios mundur tapi saya tetap dados imam sehingga ngebarke salate. Lah, terus badhe niku nggih niku mau kisah napa malam Senin nggih, kisah napa malam Senin. Terus hari Senene Kanjeng Nabi sedo. Nah, ketika Kanjeng Nabi sedo niki menarik niki. Ketika Kanjeng Nabi sedo niku Sayyidina Umar sing ana ning kono Sayyidina Umar. Sayyidina Abu Bakar posisine gak tedak ning kono. Nggih. Ketika Kanjeng Nabi sedo, Sayyidina Umar niki langsung nggih pengumuman. Kan langsung geger wong-wong niku.
Para sahabat langsung do geger, Kanjeng Nabi sedo, Kanjeng Nabi sedo. Sayyidina Umar nggih pengumuman, "Wallahi la asma'u ahadan yadhkuru anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qubida illa darabtuhu bi sayfi hada." Demi Allah, aku gak krungu ana wong ngomong Kanjeng Nabi sedo kecuali tak pateni. Tak apa jenenge tak pedang. Ya, tak ketok gulune nggo iki. Nggo pedangku iki. Akhirnya wong-wong iki kan do wedi. Sayyidina Umar ngerti dhewe Sayyidina Umar piye ya. Oh, gualake nemen. Akhire para sahabat iku do wedi ora ana sing wani nggih, mboten wonten sahabat sing wani ngendikan Kanjeng Nabi sedo. Gak ana. Akhire terus badhe niku wong-wong niki ya wong kan ngertos bahwa Kanjeng Nabi niki nggih gadah sahabat ya napa sahabat plek sing jenenge Abu Bakar nggih. Akhire wong-wong kon Salim sing riwayatno hadis niki tolong iku undangno sahibe Kanjeng Nabi yaiku Sayyidina Abu Bakar. Ya. Lah iku dadi wong-wong mau sadurunge niku. Terus tiang-tiang niku mau ora ana sing wani ngomong Kanjeng Nabi sedo. Do ora wani. Ya soalnya apa? Ya aku mau tak sebutno ndok mau tadi itu bahwa sadurunge Kanjeng Nabi ning kono iku ya wong-wong di masa niku ora ana nabi sadurunge Kanjeng Nabi di masa niku nggih. Ya, jadi orang ngerti keadaane nabi bahwa nabi iki mungkin wae wafat nggih. Nah, sehingga ketika diomongi Sayyidina Umar kados ngoten, wong do wedi kabeh. Ya ngirane ya Kanjeng Nabi gak sedo. Nah, terus badhe niku akhire Salim sing riwayatno Salim bin Ubaid niki diperintah ambek wong-wong tolong undangno ya sahabe Kanjeng Nabi yaiku Sayyidina Abu Bakar. Ya terus akhirnya Salim niki marani teng Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar pada saat itu teng masjid nggih ambek nangis. Salim ambek nangis. Lah Sayyidina Abu Bakar nggih Sayyidina Abu Bakar wis ngerasa iki nangis iki apa Kanjeng Nabi sedo? Apa Kanjeng Nabi sedo? Akhirnya nggih Salim niku wau ngendikan Umar ngendikan nggih aku gak pengen ngrungokno ana wong ngomong Kanjeng Nabi sedo kecuali nek wong iku mau tak pateni. Terus akhirnya nggih akhirnya Sayyidina Abu Bakar ambekan Salim niku wau nggih akhirnya Sayyidina Abu Bakar ambek Salim niku wau ayo mangkat. Ya, budal teng ya tempat Kanjeng Nabi sedo niku wau. Terus badhe niku wong kan wis ngelilingi teng mriku nggih. Tiang-tiang sampun do ngrubung teng mriku. Akhirnya Sayyidina Abu Bakar ngendikan afrijuli. Ya. Aku kayak dalan. Akhirnya dikai dalan Sayyidina Abu Bakar moro, kemudian ya meluk Kanjeng Nabi, ya ngelus-ngelus Kanjeng Nabi, nggih mencium Kanjeng Nabi. Kemudian Sayyidina Abu Bakar ngendikan niki teng ayat innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Nggih wonten teng setunggal ayat Gusti Allah ngendikan teng Kanjeng Nabi, awakmu lho Muhammad iki bakal mati, mayyitun. Wa innahum mayyitun. Mereka wong-wong niki bakal mati. Ya, artinya napa? Ya memang Kanjeng Nabi sedo. Terus badhe niku wong-wong niki akhirnya kan do penasaran. Ya. Do penasaran, wahai sahibnya Rasulullah, aku bido Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, napa Kanjeng Nabi sedo? Akhirnya Sayyidina Abu Bakar ngendikan, "Na'am, iya." Nggih, Kanjeng Nabi sedo. Terus akhirnya wong-wong niki lagi do percaya bahwa Kanjeng Nabi memang benar-benar sedo. Terus nateng sing riwayat sanes ketika Sayyidina Abu Bakar ngendikan ayat innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Niki kan jelas, hei Muhammad awakmu bakal mati, wong-wong ya bakal mati. Ya, niku seakan-akan para sahabat niku pertama kali ngrungokno ayat iku. Padahal ya kathah tiyang sing do hafal Quran ya. Ya. Nah, tapi seakan-akan kok oh iya ya Kanjeng Nabi sedo. Terus akhirnya wong-wong iki do percaya nek Kanjeng Nabi niki sedo. Terus wong-wong ditanglet. Wahai sahibnya Rasulullah, apa Rasulullah niki mangke disolati?
Tanglet kados ngoten kenapa? Soale nggih, soale salat niki kan kagem nyafaati mayit. Kagem ndongakno kagem mayit. Sedangkan Kanjeng Nabi niki ya wis mesti swargane, ora duwe dosa kok. Ya, napa saya tetap disolati wahai Abu Bakar? Nggih disolati. Terus pripun? Nyolatine pripun? Ya nyolatine engko gentenan. Ya, sak kelompok wong mlebu nyolati, terus bariku metu. Kelompok wong mlebu nyolati metu. Ya ben gentenan kados ngoten. Ya. Terus badane niku wong-wong niku do tanglet malih teng Sayyidina Abu Bakar. Wahai Abu Bakar, napa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mangke dipendhem? Nggih, dikuburaken. Nggih, dikuburaken. Teng pundi? Jawab Sayyidina Abu Bakar, teng tempat yang mana Kanjeng Nabi dipundhut rohnya teng mriku. Ya, Gusti Allah mboten mundhut rohnya Kanjeng Nabi kecuali teng tempat sing bagus, nggih sing sae. Terus akhirnya ngomong ngertos oh ya wis dimakamna teng mriku. Akhirnya Sayyidina Abu Bakar memerintahkan wong-wong niki kan ngedusi kan mandikan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, sing mandikna sapa? Banu Abihi, yaiku dulur-dulur sing sangka bapake Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artine ya dulur-dulure Kanjeng Nabi. Nah, teng mriki sing nderek mulasara niku Sayyidina Ali, nggih. Bahkan Sayyidina Ali nate ngendikan ausanin Nabi sallallahu alaihi wasallam an la yaghsilahu ahadun ghairi. Jadi sing ngadusi niku sinten? Yaiku sing mandikan adalah Sayyidina Ali. Ya, Sayyidina Ali nate ngendikan, aku diwasiati Kanjeng Nabi ora oleh ana sing ngadusi Kanjeng Nabi kecuali aku. Nah, niku Sayyidina Ali ngoten. Terus badhe niku Kanjeng Nabi nate ngendikan, fa innahu la yara ahadun aurati illa tumisat ainahu. Ya, artine gampangane ngoten. Ora ana wong ningali auratku, nggih, ningali aurate Kanjeng Nabi. Aurat sing dimaksud nggih aurat nggih. Kecuali tumisat yat ainahu, kecuali kedua mripate niki bakal wutuh. Ya, sehingga niku ora ana sahabat sing ningali aurate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan garwa-garwane Kanjeng Nabi Muhammad pun nggih niku mboten nate napa ningali aurahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Terus lah Sayyidina Ali nggih ketika mandikan niku nggih mboten ningali aurahe Kanjeng Nabi. Tiang-tiang nggih ketika mandikan niku udah ditutup. Menapa mripatipun nggih. Terus kan mboten Sayyidina Ali mawon. Sayyidina Ali memang sing ngosoki nggih sing langsung nyekel jasate Kanjeng Nabi. Tapi sanese ini kan do nyiapno napa aire, nggih ana sing ngesokno aire nggih. Nah, niku kados ngoten. Lah niku do saking keluargane Kanjeng Nabi sedanten nggih. Utawa saking budak-budak sing bantu-bantu niku saking budake keluargane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian wajtama al muhajirun wa yatasyawaruna faqalu intalik bina ila ikhwanina min ansar. Akhirnya nggih. Ya. Ya, ini mungkin sebelumnya atau sesudahnya nggih. Ya, atau sesudah mandikan mengkafani dan seterusnya para sahabat niku nggih. Akhirnya para sahabat do musyawarah ya. Ya, terus kan ana sahabat niku ana muhajirin wonten ansor. Wonten muhajirin wonten ansor. Muhajirin niku sinten sing do hijrah. Artine napa niki wong-wong Mekah sing do melok hijrah, melok Kanjeng Nabi hijrah teng Madinah. Niki sing muhajirin. Ansor niku sing asli Madinah. Ya sing do nulungi Kanjeng Nabi, nulungi para sahabat-sahabat muhajirin niku. Akhire do musyawarah kabeh ya muhajirin ya melok musyawarah, ansor nggih melok musyawarah. Iki sapa kira-kira sing nerusno Kanjeng Nabi iki engko sing kepemimpinane sapa iki? Akhirnya ana sing usul wis ngeten mawon, ansor duwe pemimpin dhewe, muhajirin duwe pemimpin dhewe. Ana sing usulno kados ngoten. Wah, iki nek kados ngeten bahaya iki. Engko akhirnya terpecah belah. Lah akhirnya Sayyidina Umar niki usul. Sayyidina Umar usul. Siapa di antara kalian, di antara kita para sahabat iki sing duwe keistimewaan kaya ning ayat Quran iki. San yasnain idhuma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana. Terus teng
ayat niku nyebutno bahwa Kanjeng Nabi iki adalah ya satu daripada dua orang ketika neng gua itu maksudnya gua napa? Mboten gua Hira ya, tapi gua Sur. Ketika Kanjeng Nabi hijrah niku lho. Ya. Nah, Kanjeng Nabi kan satu di antara dua orang. Sing nomor loro sapa? Yaiku Sayyidina Abu Bakar. Idz qala li sahibihi, idz yaqulu li sahibihi. Kanjeng Nabi ngendikan ning sahibnya yaiku Sayyidina Abu Bakar, "La tahzan, ojo sedih, innallaha ma'ana." Gusti Allah iki sartane kita. Nah, terus keistimewaane Sayyidina Abu Bakar niku ora ana sahabat liya sing ngungkuli. Ya, kenapa? Karena ya sapa sing iso nyanyi ning ayat kados ngeten iki. Nggih. Lah, dan Kanjeng Nabi piyambak pun la tahzan innallaha ma'ana. Gusti Allah bersama kita. Bersama kita ya bersama Kanjeng Nabi ya bersama Sayyidina Abu Bakar. Artinya itu keistimewaan yang luar biasa. Manhuma. Sapa? Sapa sing iso nyanyi Sayyidina Abu Bakar? Gampangane ngoten lah. Ya. Mereka sapa? Mereka berdua sapa? Yaiku Kanjeng Nabi dan Sayyidina Abu Bakar. Sapa sing iso nyanyi Sayyidina Abu Bakar? Akhirnya para sahabat niki do sepakat. Oh iya nggih. Ya wis, Sayyidina Abu Bakar sing dados pemimpin setelah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya nggih ya setelah niku Sayyidina Abu Bakar dijuluki sebagai Khalifatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam atau penggantine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya wong-wong niki dombeat Sayyidina Abu Bakar. Ya, dombeat nggih ya biat artinya mereka sepakat dipimpin dening Sayyidina Abu Bakar. Wah, iku ceritane kados ngoten. Iki tambah sithik. Wa bihi qala haddatsana Nasr bin Ali qala haddatsana Abdullah bin Zubair syaikhun bahiliyun qadimun basriyun qala haddatsana Sabitun al-Bunani an Anas bin Malik qala lamma wajada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min karbil mauti ma wajad qalat min karbil mauti ma wajad qalat Fatimah radhiyallahu ta'ala anha wa karbah faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la karba ala abika ba'da al-yawm innahu qad hadara min abiki ma la karba ala abiki ala abiki ba'da al-yawm innahu qad hadara min abiki ma laysa bitarikin minhu ahadan al-muwafatu yaumal qiyamah. Nah, ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki ajeng sedo niku kan ana putrine Sayyidah Fatimah nggih ningali kados ngoten susah Sayyidah Fatimah susah nggih wa karbah ya Allah susah wa karbah ajeng Kanjeng Nabi balesi la karba ala abiki ba'dal yaum setelah hari ini ora ana kesusahan bagi bapakmu ya innahu qad hadara min abiki ma laysa bitarikin minhu ahadan. Iki nggih sesuatu teko ning bapakmu nggih yang mana sesuatu niki gak ninggalno seorang pun yaitu apa kematian. Iki aku wis dilongkas pejah nggih dilongkas mati. Yang mana kematian niki ora ana wong sing iso lewat saka kematian iki. Ya kula sampeyan iki bakal mati ya. Ana sing yakin ta aku bakal urip selawase. Rene jajal engko tak jipono peso. Nggih. Ya tak sembelih. Nah, engko mati ya mestine nggih. Ya. Jadi ora ana sing bakal kelewat saka kematian. Nggih. Ora ana sing bakal kelewat saka napa? Kematian. Nggih. Ya termasuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-muwafatu yaumal qiyamah. Ya, besok ketemu ning dina kiamat ya, ketemu ning akhirat nggih. Ya. Niku. Wa bihi qala haddatsana Abdul Khattab Ziyad bin Yahya Al-Basri wa Nasr bin Ali qala haddatsana Abdu Rabbih bin Barikin Al-Hanafi qala sami'tu jaddi Aba Ummi Simaka ibn al-Walid yuhadditsu annahu sami'a Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma yuhadditsu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man kana lahu faratani min ummati adkhalahu Allahu bihimal jannah. Ya. Qalat Aisyah radhiyallahu anha faman kana lahu faratun min ummatika qala wa man kana lahu faratun ya muwaffaqah qalat faman lam yakun lahu faratun min ummatika qala fa ana faratun li ummati lan yusabu bimisli. Ya. Terus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki sing nyritakno ya
Sayyidina Abdullah bin Abbas nggih, Sayyidina Abdullah bin Abbas. Terus nggih, Kanjeng Nabi nate ngendikan barang siapa duwe dua farad. Farad niku napa? Anak cilik sing mati. Nggih, dua anak kecil. Nggih, farad niku anak kecil sing meninggal sadurunge tiyang sepuhe. Ngoten niku farad nggih. Barang siapa nggih duwe dua anak kecil mati sadurunge wong iku mau, maka wong iki besok dimasukno swarga berkahe dua anak kecil niku. Nggih. Terus niki nggih pelipur lara kapan ana wong nggih duwe anake durung sampai balik kok sedo nggih. Nah niki sebagian apa pelipur lara. Ya tenang iki engko berkahe bocah niki iki engko iso dimasukno ning swarga. Wong tuane dimasukno ning swarga. Nah, dari Kanjeng Nabi ngeyem-ngeyem. Lah itu anak loro ngoten kan. Wah, kok sing sedo anak loro ngoten. Engko anak siji pripun? Akhirnya Sayyidah Aisyah niki cerdas, Sayyidah Aisyah niku cerdas. Ya Rasulullah, faman kana lahu faratun min ummatika. Nek sing sedo anake niki namung setunggal mawon pripun ya Rasulullah? Ya, kok kudu kalih. Kalih kan ndak semua orang nggih. Ya, tapi nek sedo siji niku saya kuat rada kathah iku. Lah nek sing sedo setunggal, anake sing sedo setunggal pripun ya Rasulullah? Terus jawabane Kanjeng Nabi, wa man kana lahu faratun. Oh iya. Sing anake siji nggih, anake siji sedo isih cilik sadurunge wong iku mau wis iki kok iso entuk berkah dengan berkah niki iso masuk swarga. Wa man kana lahu faratun ya muwafaqah. Sayyidah Aisyah diarani ya muwafaqah. Wong sing diparingi taufik dening Gusti Allah. Wong sing diparingi nggih petunjuk dening Gusti Allah. Artinya napa? Niki disyarahno teng mriki. Ya artinya Kanjeng Nabi niki kon Sayyidah Aisyah lebih kritis lagi. Ayo takok meneh. Ngono ya. Ayo takok meneh. Awakmu iki diparingi taufik dening Gusti Allah, saya takok koyo ngoten niku. Ya berkah Sayyidah Aisyah, wong-wong sing anake trimo siji tok sedo niki wis masuk kategori niki. Ya seandainya kok Sayyidah Aisyah mboten tanglet kados ngoten, nggih. Maka bagaimana? Ya kudune loro, anak loro, nggih. Ya sedangkan anak loro ya rada angel iku. Tapi nek anak siji sik rada isih kathah lah terjadi. Lah akhirnya berkah Sayyidah Aisyah anak siji iso untuk berkah dengan anak siji sing sedo ngoten iso masuk swarga. Akhirnya ya muwafaqah wong sing diparingi taufik dening Gusti Allah. Akhirnya Sayyidah Aisyah tanglet malih. Wa man lam yakun lahu faratun. Wa man lam yakun lahu faratun. Ya Rasulullah, nek mboten gadah farat, mboten gadah anak cilik sing sedo piye? Terus baton niku dawuhe Kanjeng Nabi, fa ana faratun li ummati. Aku iki lho farate bagi umatku. Ya besok aku sing nyelametno. Ya iki dados ya awak-awak dhewe nggih pomone kok ya belum bisa masuk pertama atau kedua ya sing ketiga niki berkah Sayyidah Aisyah akhirnya kita ya dapat syafaat. Akhirnya Kanjeng Nabi njamin ngoten-ngoten wa fa ana faratun li ummati ya lan yusabu bimisli maksudnya umat ingsun iki ora bakal kena musibah kaya musibah sing tak alami ngoten niku maksudnya. Nah musibah Kanjeng Nabi niku musibah sing paling gedhe niku musibah Kanjeng Nabi. Bayangno ya susah Kanjeng Nabi kados pripun. Ya musibah yang dialami Kanjeng Nabi kados pripun. Lah umatku niku gak bakal kena musibah sing ngluwihi musibah sing pernah di paringke teng aku teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah mulakno teng mriki disebutke teng syarahe ya nek sampean ndelalah kok kena musibah eling-eling musibahe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi untuk musibah gede-gede ya dimusuhi ambekan wong, diboikot ambekan kafir Quraisy nggih. Terus anake nggih wonten sing pecah cilik. Musibah Kanjeng Nabi ku ageng e pol. Tanggung jawabe semono gedene nggih. Lah iku nek sampean kena musibah eling-eling musibahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Supaya napa? Supaya oh ternyata musibahku iki cilik iki musibahku. Isih gede musibahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah iki ndok biyen nggih wonten sebagian tiyang teng penduduk Madinah ketika kena musibah niku kanca-kancane niku do mara ambek nglipur larane. Ya ittaqillah bertakwalah ya.
elinga musibah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nirwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betapa Kanjeng Nabi musibah sangat gede sekali tapi Kanjeng Nabi sakit sabar. Ya sampean musibah gak sepiro ya kudu iso sabar. Nderekke Kanjeng Nabi nggih sebagai uswah hasanah. Ya niku ngaten sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.